Nugroho miwasih wilasan Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak lan lumantuk kajiwa pasanipun panjenengan sedaya kalasan kula. Sumrambah tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Lalu rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken muji syukur ngarsa wonten dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawilujengan saha kathah kasuwarasan satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi winantu ing Karaharja. Salawat salam mugi tetep linuberna dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan sedaya dalasan kula tansah ngrantu sapangatipun wiwit donya dumugi ing belahan. Mugi wonten keparengipun kula matur ing ngarsa panjenengan sedaya. Kula pun Rizky Maulana minangka sulih salira saking Bapak Mukhlasin sakeluarga. Nyuwun wekdal sawetawis saperlu badhe lumarak atur ing ngarsa panjenengan Bapak Saiful kaliyan Ibu Suwarni sakeluarga. Ingkang sepisan kinen hangaturaken kasugengan saha salam takdim saking Bapak Mukhlasin sakeluarga kanthi ikrar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kalih nuwun dawuh saking Bapak Mukhlasin sakeluarga supados mboyong temanten saripit ing dalem menika. Pramila sowan kula lan para kadang kinen hamasrahaken temanten saripit. Awit saking menika keparenga Bapak Saiful kaliyan Ibu Suwarni sakeluarga nampi kanthi suka renaning penggalih. Dene atur kula salajengipun Bapak Mukhlasin sakeluarga tansah lenggana wiwit nampi rembag sepisanan miwah hangadani tata cara ijab saha dawuhing temanten sarimbit ngantos kaboyong ing titi wanci menika. Saestu kathah kekirangan saha kalepatan Bapak Mukhlasin sakeluarga nyuwun agunging samudra aksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken salajengipun kula lan para kadang pangayap saestu lenggana wonten kiranging trapsila miyang supasita anggenipun sowan nyuwun agunging aksama. Wonten kula pribadi minangka talanging basa saking Bapak Mukhlasin sakeluarga sampun tartamtu kathah kekirangan saha kalepatan kula tansah ngrantu rumesing aksama. Ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.